Ya. Pripun iki? Sampun? Oke. Ya. Yang ditunggu-tunggu warga ditunggu-tunggu Dusun Prapatan. Masyarakat Dusun Prapatan. Menika kula aturne artis cilik, nggih to? Sing ayune glewo. Glewo. Awake malah lemu lho, ora ketemu pirang minggu ngono ya kok. Jan, ya ampun, sehat kok. Sehat piye gembur kuwi ya. Yuk kita panggilkan artis dan juga bintang tamu pada malam hari ini. Siapa dia? Yuk kita panggil siapa Bapak Ibu? Kok iso gethuk lindri? Weh, ayune Niken Sadri. Kok Niken Sadri? Terkenal niku. Sadri. Baik kita panggilkan Niken Sadri. Yo! Sugeng dalu nok Cahayu Niken. Sugeng dalu Pak De. Celuk Pak De. Pak De masa bakal karepku ta. Kon sapa ngatur-ngatur? Tak melok bayari ngatur-ngatur. Alah. Wong aku dhewe bayari apa? Gak ngerti ta, gak ngerti. Gak ngerti. Niken Salindri hari ini tuh sedang bad mood. Lah nyapa to? You know. Apa to sing mbok pikir ya apa to? Aku itu PMS. Lho. Persekmania Kediri? Matane. Aku itu mau menjalankan hormon wanita. Wayang ngabar. Wayang ngabyuk. Oh, aku siap kok, Nduk. Matri. Ini tuh lagi sakit jadi tuh aku itu lagi nggak fit, Pak De. Aku manggilnya Pak De aja ya. Pak De. Nanti kalau sak penakmu, Nduk. Mas nanti nggak penak gitu atau Pak aja. Enggak penak. Pak Didik gitu atau Pak D, nggak apa-apa ya? Om. Anu lho. Kalau Om minta uangnya dong. Biasanya tuh kalau Om itu banyak uangnya. Kuwi ora duwe, Nduk. Duite digawa sing wedok. Makanya kalau tanggapane mlebune ning wedok ning Bu Yayu. Iya, kalau Om kan seharusnya dikasih uang ya. Apalagi sugar daddy. Ini mana uangnya? Orang duwe Nduk tenan ngedol wayang. Nggak punya, berarti Pak D aja. Iya, Pak D aja. Wis sak penakmu kan. Kayak bakul pentol itu lho. Lagi perdana iki lho Mas. Sampeyan? Aku nderekne Pak D. Ora no. Cilikmu mbiyen iki udakara taun 16, 2016 mbiyen taun nderekke aku. Oh, nate. Awakmu isih umur piro kaya cilik. Sik potongane kaya kendil niku to sian lawamu. Sik kaya kendil ulah-uluh. Aku isih diderekke ramamu mbiyen. Kendil-kendilan ning aku kecilik pinter to. Pinter apa? Pinter misui pake kok pinter. Pinter ngidoni sampean barang kaya ora. Ya suwan Nduk ya. Nggih niki saliman riyen dangu mboten kepanggih. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sehat no. Alhamdulillah. Sehat ya no. Pangestunipun panjenengan sehat. Aku kuwi rumangsa bombong no. Nggih. Tetepe Kediri tidak pernah absen dari belantika persindenan di Jawa utamane. Dadi wiwit biyen mesti Kediri iki ketukulan pesinden kondang. Nggih. Mugi-mugi enten generasi selanjutnya yang bisa meneruskan perjuangan Jawa Timur pesinden ini. Apalagi sinden zaman sekarang niku kan langka nggih Pak. Iya. Zaman sekarang itu anak-anak zaman milenial zaman now itu kan pasti koyo dadi seni iki koyo isin ngoten. Koyo isin koyo seharusnya itu tidak barang boleh yang kuno koyoan. Kita oleh desa aslinya itu tidak. Seni itu bisa menjunjung karismatik kita. Tenan dok. Mula sampean iki aku seneng banget sampean mewakili generasi milenial ibaratnya sik seneng nguri-nguri kabudayan Jawa. Nggih leres. Lah niku malah kula ketalit lho Pak. Napa malih sampun darah seni. Aku dikaya ngopo aku mbiyen iki ibaratnya ya meloke yom sinau ngene ramamu. Oh nggih. Rama niku. Bapak Degleng. Oh niku rama kula to. Lah piye to? Heeh. Lah mbok kira soleh. Mbok kira soleh.
Ramamu panggaki degleng. Lah iya terus ditampung oleh Muhammad Soleh. Ya ora apa-apa padha gatine. Lah iya penting ya kuwi ya. Padha-padha senine lho piye. Lah iya Pak Soleh sitok karo Pak mayang to, Degleng sitok sitoke wayang. bunga-bunga. Eyange ramu. Terus sing dadi eyang sampean. Mataku. Heeh. Sing penting jaga kesehatan ya, Nok. Nggih, jenengan ugi, Agenda Pak. sampean luar biasa. Nggih. Wah, lah niki mawon lho. Tanggapane lho. Ngerti ra, Mas? Piye? Aku saiki gering gara-gara nyapa. Lah nyapa kowe? Lek nyalangi 3 tahun kepungkur, ngerti ya? Layak Di kene iki. Kene iki. Dusun perapatan iki. iki. Iya, batinku kok. Kene iki 3 tahun kepungkur. Oh, Mas. alhamdulillah. Dadi no regane no rego lawas. Aku no ndak semangat asine bad moodku ya mergo kuwi. Layak. Barang ketang ditambahi 10 jutaan lho, Pak. Kok iso tambah 10 juta? Lah kowe ning kene piro? Mbah, lha kok sebute manitiane piro? Anu, 700. 700. 700.000. 700 parep mateni wong aku. Ora lho ngene lho. Justru orang itu lek manjeri kowe 3 tahun kepungkur berarti kowe iki darep-arep tekane, ora kok perkara regane. Ki masine arep tak tekani. Lho nyapa? Ya enggak boleh ki. Udan. Lho wong numpak mobil lek kowe numpak pedang ngungklik teko Kediri rene udan. Jauh sekali loh ini tadi, kamu tuh nggak tahu toh. Ini tadi tuh jauh sekali. Ayo. Tahu nggak sih? Bisa. Mas. Ibumu loh le. Ora apa-apa aku bar mangan rawon. Tapi suwarene wis marambah makaping-kaping ya, Nok. Oh nggih, ping kaping-kaping niki teng mriki. Yen aku lagi sepisan iki kok suwarene iki. Nggih, alhamdulillah. Nggih mugi-mugi benjing nanggap malih ngoten le. Nanggap Niki malih acarane apa, Mas? Kowe lek nanggapne regane anyar no malian. Lho yo nah. Ya tetep sing lawas. Orang seni, orang seniman itu pelawak bahkan siapapun satu per tahun itu pasti naiknya 2 kali lipat. Oh ngono. Heeh. Gene aku melu nggonmu ora tau mundak malah bongkret. Sumpah, Lah iya. sumpah demi Allah. Alah wong bapakmu iki. Sumpah demi Allah apa piye? Ngene ta. Bayaranmu piro ning Mayangkara? Ayo tak omong ning kene piro ning Mayangkara piro? Alah wis tondo ya kene. Oh, koyo aku ora tau bayar guna. Sampeyan tak kei rawon tok wis seneng nok. Lah rawon tok. Lah bapak niki nggih nganu Rokok separuh. ajar. Kurang ajar bapak niki. Piye? Ko awake dhewe mangan sego bebek. Wah. Sak grup wah seneng. Lah iya ta bener sego bebek tapi bayar dhewe-dhewe ngono lho. Sego bebek apa? Kalau sego pecel kalau lawo payek. Lho, ra apa-apa ta penting kan dikongkon mangan sepuasnya. Sepuase piye wong pecel iki awur bebek. Lho, pecel lho mbok kukuti sak bakule lho ra apa-apa iki kek. Bebek. Kadung seneng bebek lah kepeke tenggone sego pecel. Disyukuri to Mas, wajah-wajah seperti lo mosok dikakne restoran. Ayo ngisin-ngisini ta. Lah yo. Lah yo. Lah ngaku ning restoran dikira anu Pak pelayan. Lah aku langgar mentengi kan teng hotel lho Pak. Hotel aku ki lho. apik. Lah kok bari mang sini. Bateku sapa kok nyeluk. Kula moro Pak. Ada apa Pak? Ini tolong bersihkan. Aku tamu iki. Wajahmu kaya model pelayan ngono kae. Pelayan sing nyapu-nyapu ngoten niku. Lah aku tamu iki. Ora apa-apa Mas, awak dhewe mangan sego karo pindang tok lho ora apa-apa. Soale lho awak dhewe iki lho wong seni terlahir dari orang yang tidak mampu. Pindang opo? Lho, Kowe lek awak dhewe aja sombong. Kowe lek ra Panganane pecel yo bene, penting ikhlas. pecel mau idokne kok. Kowe lek gak iwak. Acarane apa Mas? Sunatan. Bersih. Bersih desa. Kok sunatan ya? Bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Dusun. Dusone Prapatan. Prapatan. Desane Asmara Asmara. Bangun. Asmara Bangun, Pagu Kediri. Taku wabyok puncu. Oh iya Teh. Puncu. Puncu. Iya iya puncu. Heeh Teh. Lah sing Pagu sapa ya? Lah iki bocah kok uhur mari-mari to. Lah kowe iki nyalangmu ki ning ndi mbok tulis kudune ditulis tanggapan ki alamate ning ndi. Dadi ora ngisin-ngisini. Lah nyapa kok ngisi-ngisini wong aku ora udah. Lho, Lah mbok kira piye? maksudnya ki ben ora sampai salah sebut ngono lho. Lah emang aku salah sebut apa? Pagu. Lah wi salah, sing bener puncu. Kok ngeyel goblok ngeyel. Ayo, kowe uhur mari-mari. Kan ketularan sampean. Ya.
Iki ning Desa Puncu, Kediri. Asmara bangun. Iya iya. Ayo ngoh. Semoga sehat selalu semuanya, panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi desanipun tambah ayem tentrem mulya turya raharja. Mugi-mugi tansah pinaringan selamat. Selamat kene pirang-pirang selamat. Bebek selamat. Kok selamat? Kuwi restoran apa to kok mbok sebute? Mugi-mugi tansah pinaringan Kok iso bojone lho. Gak bojomu wis dadi wong sing inisiatifnya sing apik aja melok-melok wong liya. Sing pinter. Pinter apa? Apa ya? Mugi-mugi Ya kaya ngono pinter. Mugi-mugi wish you all the best. Wah, alah panganan apa to, Nduk? Wish you the best mal. Winggote. Oh, gote artinya wish the best mal. Wish you all the best. Wish you all Kamu the best. guru kan? Iya. Guru apa? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa? Tak amini lho Mas. Ya ora. Guru bahasa Bahasa Jawa. Jawa. Ning di SMA. SMA Ndo. Ya ta. Ya. Ngono bahasa Inggris tidak iso. Lah, bocah iki to. Bahasa Jawa ki ngulangi ya bahasa Jawa ora kena kok bahasa Inggris. Ya tapi kan saiki akeh kan pasti sampean kuliah kan yo diwarai bahasa Inggris ra ketang setetek-setetek. Lho. Kok setetek aduh ya Allah. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit ora kok setetek-setetek. Baru setetek-setetek ya mana? Setitik-setitik. Lah udu. Lah apa? Kuwi jenenge ta kuwi. Oh, gitu Pak De. Setitik. Pak De ngerti setetek-setetek. Aku wis lali ya. Lali apa bengi nyang kok lali. Wah, Mumpung enek prei telung bengi lho, Bang. Kamu bisa bahasa Inggris enggak? Apa bahasa Inggrisnya kucing? cat. Tapi pinter. Oh, pinter cah kene. Apa bahasa Inggrisnya anjing? Dok. Apa bahasa Inggrisnya iwak? Fish. Apa bahasa Inggrisnya Mas Bambang ireng ceblok ning selokan, terus ditampani wedhus, dislentak jaran, terus mari ngono dipisui wong gendeng wis. Bahasa Inggrisnya apa, Mas? Kok iso? Wong bahasa Inggris teng telenyak Mas Bambang dipidhek sing jaran sing apa? Ya ora kena. Lah ngetes IQ-mu. Kucing, Cat, kuda, horse, oke pinter. Ikan, fish, ayam, apa chicken? niken ceblok ning ndut kileng-kileng rupane cengo, terus lambe godir ya toh, lumah-lumah ya toh, apa arti bahasa Inggrisnya? Niken ceblok wish you all the best. Lah kok malah ning gote? Jaremu wis the best mah gote. Wish you all the best artinya apa, Mas? Gote jaremu. Doa terbaik untukmu. Yes no. Yes. Yes no. Yes Lek no. ning Jawa kan ya no. No what. Lho. Bate piro karyan? No what. No bate apa? Tidak apa-apa. Oh, iya. Yes, you is the crazy. Yes, I crazy. Yes, thank you. Lho kok diguyu Apik to? to? Kok diguyu Apik crazy. Crazy. Crazy artinya Crazy. ganteng. Crazy itu artinya ganteng sekali. Oh, yes. I am crazy. You no speak a thank you for me. Lho kadang aku nganggo mie Indomie sedap, mie keriting. Apa? You want to speak thank you for me. Oh, yes no. Yes, you good is speak English. Yes no. Yes. Yes, I am crazy. Yes, you crazy. Yes, I am crazy. Artinya ganteng. Ganteng banget. You crazy ya. Lah nyata dalangnya beda. Ganteng loh dalangnya. Dalangnya beda. Loh, bedanya apa karo Pak Dalang? Ya beda, kalau dalangnya itu ganteng aja, kalau itu crazy. Bedane dalang gak kena dolane crazy, nek awakmu gak apa-apa. Lo crazy. Yes. Yo, wes crazy. You seharusnya kamu tuh bilang kalau gue tuh beautiful. Oke, beautiful. Yes, thank you. Yes, you beautiful. I am crazy. Yes. Yeah, I am crazy. You beautiful. Yay. Yeah. Pak Lurah is crazy. Maksudku Pak Lurah ya delok. Yang crazy itu cukup kamu aja karena ini tuh bahasa spesial buat kamu, jangan ditaruh ke yang lain-lain.
Lah omong spesial jare mah khusus padalang gak oleh. Enggak suka. Kudune khusus kamu Mas Bambang ngono. Khusus kamu aja Mas Bambang yang crazy kalau Pak Lurahnya itu jancuk. Oh. Jantan, ulet dan kreatif. Nyuwun sewu aku ra misuh ki ora marani. J-A-N. Jantan. Oke. C-O-K. Jancu. Nah yo sing C-O-K-ne kuwi apa? J-A-N. Jantan. C-U-K. Jancu. Lho. Artine ki lho. Jantan, ulet, kreatif. Cakep. Cakep. Berarti kuwi mau. Jantan, cakep, ulet, kreatif. Artine Jancu. Iya. Ini kan Itu bukan misu. Bukan misu ya. Jadi kalau netizen itu kalau Mbak Niken itu katanya bilang yang rusuh-rusuh itu bukan misu. Tapi ada artinya. Iya, berarti kalau Pak Lurah gitu kamu juga jancu gitu. Yes. Iya, kamu juga jancu kan? Yes, iya. Aku jancu. Ya, aku crazy. Yes, aku jancu. Iya, saya crazy. Kenapa kok kamu ndak asu aja? Aku lah asuruh lo kirek lagi. Bukan. Asu itu artinya api. S. Itu sayang. Sayang sayang udel terus ngene apa? Ulatmu kuwi api. Ora kok ngono. Aku suka untumu. Untumu dhewe. Wah, nembang. Ya, bawa mas. Bawa ra melu enek Pak Gendut lho. Nggih. Pelok apa selindro no? Apa mas? Lah kok nyanyi pengen apa? Nggih, leres niki. Wah, niku nganggo pelok ngasih. Nek madhep rene iki berarti pelok. Nek madhep rene selindro. Nek madhep rene barang. Amra. Barang apa? Lho. Barang. Iki jenenge gender duduk barang. Iya, maksudnya larasnya itu nadanya itu lho ning gamelan Jawa. Leleke pelok slendro dicampur ndak iso ya? Ya iso nyatane tak ditabuh kuwi kudu dhewe-dhewe pelok dhewe slendro dhewe. Nek dibarengne? Ya elek. Lah nyapa? Lah wis sing gawe aturan ngono wis apa? Lho. Bambang dhewe to? Ya ngono, marah-marah Lah lek nabuh bareng pelok karo slendro ki suarane ora gaduk. Apik kok jare. Apik wong karo mendem kok. Lah ya Pak De Trimani senengane hai ya. Minum kuntul. Lho, iki sing pilambian krune Pak Wi sing dulurmu to wi. Wis saya pernah dulurmu to? Heeh. Kowe pernah wi adike Pak Degleng wi. Kange Kang Degleng. Dadi kowe lak nyeluk Siwoman. Siwoman iki apa? Siwo iki Pakde Mantriman. Siwoman iki pensil apa? Snowman. Siwoman. Yo. Nah. Tintingane Pak De. Pengin. Lah ngombe banyu iki. Pelok nggih, Pak. Lho iya kuwi pelok, Nak. Tintingane, Pak. Lho. Nggih, pelok nggih, Pak. Iya. Nggih, samonten nggih, Pak nggih. Nggih, pangkurina sa, Pak. Lho lah njaluk pangkur. Nggih, samenten, Pak. Nggih. Pelok nggih. Anu jenengan tutuk tabuh lambene. Asu. Lho, suwek neh to. Sesuk nggih banner lho kowe to nggih jarik men suwek. Ya jana. Sampeyan tak grandung. Gandrung. Wong ngene. Rina saya layak suarane kok apik ya. Lah kok intil-intile renek to. Mosok to, Mbak? Mas, kelek nih mau. Alah delok jenengan pirsani to, Pak. Bocah ayune kok ngono ora duwe intil-intil. Dalange enek rumah aku. Wong Mbak Yayu, Bu Yayu, Pak Didi tumindak setueng. Lagi pipet dobil. Ora aku. Ayo. Rasa
menika swantenipun Raden Ajeng Niken Sabdri. Salindri monyet. Salindri. Nganggo gelar RA mundrip aku sak. Aku nganggo RM era mari-mari. Awakmu nggih. RM. Gelarmu ya RM. RM. Artinya apa, Mas? Rumah makan. Makamu, makan. Makan. Innalillahi. Ayo kowe gak tak tutne goleki tak tekek kowe. Ah, genawe tak calang men ra iso terus no. Wis wis sekolahmu tak bakar kowe. Sampah om. Kan. Ono. Kene sayang. Jangan. Rumah makan. Karo sinden iki lho dina iki anteng-anteng ngene. Lha mbok kon piye? Mbok kon salto kejang kayang apa piye? Ora, maksudnya jan anggun. Aku suka. Ya yang sebetulnya ya memang gitu. Iya. Sinden itu harus anggun. Anggun. Aku seneng enak. Dadi wong iki katon iso klasikmu yo metu. Saya dikangeni nggih. Multi talent kan ngertine para pamirsa ki lagumu kan sing bernuansa dangdut dan sapi. Lagi katon apa jenenge nuansa klasik ki luar biasa. Ibaratnya niku asine malah demen sing klasikan ngeten iki kan berangkatmu dari awal kan dari klasikan ngene iki to, no. Nyapa nyebek-nyebek. Demen sing klasikan nek job ambiaran budal. Lho, ya apa enggak budal? Sebabe? Rezekine tekan kono. Oke. Yang namanya rezeki itu jangan ditolak. Kita itu bisa ndek jaranan jenenge rezeki ya ditompo. Kan halal. Yang penting kita ndak aneh-aneh, kita ndak minum, ndak kenapa-napa. Ra minum mudar no ngawur. Tuh, lah yo Pak Triman kuwi. Intine tangga sehat. Wong kuwi lek dilekne angel lho. Jare wong urip mampir ngombe. Pak D, Pak D. De, engko tibane kuwi ya yo. Engko kuwi gara-gara. Oh, ngono. Lah nyapa? Wis gawe sakarepmu wis. Lah emang aku sampai gara-gara. Lho iya no. Jadi sapa? 8 Mau ditambah yo ora. Ya ora kena. Perjanjiane lho, Le. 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 Apa iki Mas wayahe? Eling-eling. Kapan sumanding si sehmu jelas gak tondo? MC enek pirang-pirang puluh tahun mesti ora iso. Ratriri noso rino lambemu kayak mak semi teman. Mas bibiran. Masa enak nyengkok ngene-ngene. Guluku ra enak lho, kelemon kena gajih. Kayak celeng to kan duwe gulu. Ndak kula niki kelemon kena gajih. Rino. Renak Rino. Rino. Masa ngene-ngene. Ya malum do tau step kok dadi ya. Ya mesti ngogok upil pendonomu. Tau. Yen wis disawang dimatne. Waduh. Rina lambene brutu. Dene. Ya apik ta.
Hinggal ratri kang kadulu gulune sang lengkir-lengkir. Sliramu tanana liya tak nani lahir ini enaknya ditibaknya apa ya? Wis manut apa diaturke. Tenita kamu. Oh ya? Ya. Ya. Iki ya. lho. Mah ben ngantuk sik, gak apa-apa ben ngantuk sik. Ya bocah iki. Kan jarak penontonnya. Oh iya. Men do rasa ben ra kondur enak ya. Heeh. Kok Kok iso tobut. ya Bambang Tobrut ngono. Iki wayah nggih mini shot, Mas. Macam ini. Bocah kok kakian lambe. Ya. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madeni wayang sejenak rasa sumipan jroning Cahyono Swantara. Cahyono Swantara. Bar niki dilanjutne gelo tapi nggih kendang jaipong ya. Ndi kendang jaipong Mas Ferry. Oke. Siap ya? Oke. Kleru kuwi. Iya. Kuwi lek sambung wanci dalu. Gelo pengenku. Ning ngendi nggonku golek. Ning ngendi nggonku goleki Kang Mas papucanku. Lah kok dadi sambung wanci dalu? Dalu. Lah iya. Ya. Kon iki. Kok kono lho. Sing gedhe kon kuwi lho.
Kledang Kledang kaetan ranyakan sangsine kekawan citra kenangan liat melawan bisa kurang banter nemu senggak. Wih, lagi ngeden nih San. Kon ngewangi sebelah kono ndang. Jajal, bengoke piye jal? Wih, guyak manuk. Ya ning sawah ngono kuwi. Manuk iso budil. Ya. Wah, sayang. Kayange lalakon piye apa ya pancen hati sama ini talent yang luar biasa loh Mas Angin. Jawane klasik oke, lagu ambiaran ya oke. Iya, heeh. Saiki pun gede SMA saiki. Ikan awakmu ibaratnya cara pesinden Kediri sudah top. Coba iki enek talenta dari di sini pengen tampil duet. Peserta selanjutnya. Dengan kok gak candak tuh rumah saku. Dedet wit barong saya apa biasa. Peserta selanjutnya di sepoti apa? Teng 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 teng. Suro. Boyo. Waduh bantengan ki. Yo ala bocah kok menik-menik ditabuh itu di sepoti. Iki ngono anu gambyong, sepote gambyong no. Gambyong. Neneng Nenek nono nenek. Nenek nono nenek nong deng dong deng tubreng dong entong entong le no le no le lo lo le lo le lo le lo le. Ayo Mas gawe cangkeme lho. Iya, halo cantik. Ya Allah, dikibasne. Iki dudu rambut ki hati. Oh, kok ngibatne rambut? Iya, namanya siapa? Oh, susunya melorot. Iya. Sing melorot iki klambine ora kok kuwine. Klambine. Kembene kuwi. Ya, kowe mbiyen ya kaya ngene iki. Ini biar ndak morot besok-besok pakai sumpelan ya. Nyapa disumpeli. Sesuk dicemiti sak kulite ya. Terus nek nyepot digeradak ngono ae, Mas. Endahne perihe. Ngono ya bayi. Ngono mbok bayangne. Namanya siapa cantik? Kin. Cincin. Kin. Kelas 6. Kelas 6 SD. Habis ini mau SMP mana? Batu Semer. Sek ojo arepe kelas 6 mbok takoki SMP. Saiki wis kelas 6. Tahun depan, sampai tahun depan lek kelas 6 kan mesti cepet ya. Paham. Langsung deh SMP. Iki lagi SD mak cenil ngono mbok takoki ke depane dia pucet kancane. Loh. Wow. Wis kelas 6 ya nak sampean nak. Tapi seharusnya kita itu ya sebagai anak itu harus mikir ke depan, jangan mikir ke belakang. Jadi kalau aku ngene iki sing tak pikir apa ke depan. Jadi sok aku kudu dadi apa nyiapne dari sekarang. Ya. Layak napa-napa saiki duwe lho, Pak. Iya, alhamdulillah. Mobil duwe kula ngetotne nikan ki ya ampun, Pak. Piye? Mobil duwe, nggih to kula ngetotne nikan lho. Mobil duwe, omah duwe, lah aku lho sing ngetotne malah ra duwe apa-apa, Pak. Ora guyon Mas, jenenge wong lek ngetutne aku ya to, sampean kan mesti batin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Sok bakale sampean ya kelakon, Mas. Ya amin. Sing penting awake dhewe kerja kuwi dengan hati yang ikhlas tanpa pamrih, ya ta? Rungokno tenanan to. Lah maksudku lek pengen sugih apa ora? Ya pengen kabeh wong mesti pengen sugih. Nah, kerja. Tuyul. Aku kon bakul sosis lho ben sugih. Ya, besok cita-citanya mau jadi apa? Dek Kingkin.
Kok iso maling? Wek cita-citane Pak Triman kuwi. Mugi-mugi lak nggih mboten sinden paling nggih tari. Oh, nek gak sinden ya tari. Dadi pokoke seniwati. Ya. Nduk kingkin, sampe sekolah wonten ndi, Nduk? SDN Asmoro Bangun 4. Oh, SD Asmoro Bangun 4. Rumahnya mana rumahnya? Puncu, Pak. Oh, Puncu sini. Kamu bisa nyanyi apa? Pengen nembang apa, no? Hah, sing halus-halus apa yang kasar-kasar? Besok cita-citanya mau jadi apa tadi? Oh, sinden sama penari ya. Oh iya. Besok kuliahnya di mana? Waduh men to. SMP urung, SMA. Biasanya SMP, SMA kan gak terpikirkan ya paling ya sak mlebune lek kuliah kan mesti kan sudah cinta-cita. Oh, saka pengalamane, Pak. Ya. Dia kan ra mikir SMA, bir kan gak mikir ujug sekolah del ya, gak mikir. A1 provinsi ya. Iya. Mbak kan harus taruh sini. Oke, Pak, provinsi. Amin. Heeh. Pengen nembang apa, no? Mau nyanyi apa? Lamunan. Hah? Ngelamun. Labunan. Nggih. Ya, labunan. Ini mic-nya banter nggak? Coba lihat, cek. Malah banter iki lho. Sing banter, no, nyuarane, no, sing banter. Powernya dikeluarkan ya. Heeh. Begeden. Maksudnya dikeluarkan kok ora mbok gedene. Belajar teknik vokal ngene Mbak Niken. Heeh, belajar teknik vokal. Warano. Lamunan Mas, nadane bes. Iki yo ngono sing ibut mangan ae rumah. Malah kowe iki kudune ya nyawang to, no. Awake kuru. Yo, coba dilihat ekspresinya Mbak Niken. Piye to maksudnya? Dilihat iki, dilihat. Aku timbang kok sawah mending idonono ae. Dilihat itu cuma diperhatikan. Marah mbok pecicili. Bojone dilihat toh. Wi menteleng. Oh, ngoten. Wi menteleng. Anu besok belajar banyol aja ya. Jangan ya, Dek ya. Ini kan gak payu. Ini kan paling sus ngene lho, Pak. Aku selek tua to rene pekerjaan apa-apa to? Nyanya apa? Arep dalang. Wah, bisa dalang. Piye to? Dalangnya abot lho kan. Abot lho. Dalangi ngerkoso. Abote napa, Pak? Coba suwengi lho ya. Suwengi ngono-ngono tok nyawang debok ngetone. Kok nyawang debok? Saiki suwengi kan ya saka sirah kene mikir kok lakone bareng napa. Mripate melek ngewatne mayang, ya to? Pak lakone napa mboten ditentokne to, Pak? Kali. Ora. Lambene ngomong, ya to, tangane ngobane wayang, sikile jejak keprak, enek sing keplenet barang. Nah, kuwi lho ngerkasane. HP? Hah? HP. Wis engko tak duduhi. Lato-lato. Mosok dalang jek nggo lato-lato. Lato-latoe jaman pira, Mas? Lho kuwi lak yo tek. Walah guru garek ngakokne ngene tok. Kok kowe iso dalang? Iso? Iso? Nyek. Nyanyi sik baru. Sik nyanyo sik mendalang. Lah nyapa aku mbok dalang? Hitungane ning kene kon nyinden kok kon dalang kok. Sampeyan wani bayari pira aku dalang? Ayo. Rawane itu. Ya to, Pak. Aku ya rawani mbayari aku ya. Lha mboten main bayari, Pak. Pas aku kok ngopo kuwi gadane SK aku. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumrengsli ramu sayang ngono kok jaman saiki nek ya. Iya ning ora pas nggon kono. Pindo samudra pasang kang tanpa wangen. Endi Kose tabuane. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresno kumrengsli ramu sayang Neh kowe. wis sampeyan wis Pindo samudra pas aja melak Aja aku kleru kok bocah semene kok Wong bocah semene kok lho. Oh, ngoten kok. Iya ning kok. Aku no oho. Iki oho ki lambene goder, mulane aja mbok tiru. Powernya dikeluarkan Pindo samudra pasang. Jadi artikulasinya itu A A I I U U E E O O ya. Oke. Engko nek pinter Mbak Putri tolong siapno dhuwit, Mbak. Walah gayane. Aja dedek ya, Mbak. Ken teknik memegang mic diwarai.
Coba toh ndase sing dicekel lho ndase. Jangan, Lho, jangan, lho, ya jangan, toh. jangan sininya. Aja mbok cekel Sininya. ngene ya kemeng apa? Gak ngune. Gak muni. Aja ndase sing dicekel. Gak Iya. muni. Ini kan dipegang yang Nah. sini, sininya jangan soalnya ini power. Powernya di sini. Powernya di sini. Ah. Ya aja pasiro kene lho, Nduk. Ngene. Iki melok oho pisan, Bang. Wah, calon Tapi kon oho. ngene lho, lek gak ngene. Apa kaya anu lho, Nduk, kaya apa? Apa ngene? Halah kok kono. Oh iya ndak. Kaya ketoprak tobong. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Yo. Ayo no, belajar. Akin. Pindo samudra pasang tangan Itu pasangnya itu kita ngebrolkan suara bisa ndak? Jadi jangan diempet suaranya, bisa nggak? Lah kebelet nyiseng lho Mas. pasang Ngempet. Pindo samudra pasang, jangan gitu. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan. Loh. Bocah iki jane mendem cubong apa piye? Aku tak ndak, aku ndak Lah wong ngerti. diajari nyanyi malah ngene. Bar mangan cubong to, Nduk. Diwarahi nyanyi malah. Yo. Sak nyalang, yo. Salim ye. Tanika.